spesial masih kanggo si belaku ya. Kanggo bos APS, Papai Aira. Debik bos Putra Indra Muda, Papai Ririn. Kanggo Kang Kadis sing duwe PSM. Anggito sing duwe Rapika. Tek ingetaken, tek elingan. Macem-macem Bunda Evatan sayang mungkin sampean namu titik pos sing kudu diingat pernah ringet bareng yen rada production. Sing duwe Dela FM aye Dela Papai Alan Bos Taiwan Papai Alan sayang nang aja.
bisa diilangan penuh. Sieng elina susah seneng bareng. Wong loro usaha adus keringat banget.